sallallahu من شيخ ما شيخ من يجب الخصوص حضرت من يحضر في هذا المجلس ونقول إلى المسلمين وقالوا أن المناسب من سنقول إلى المسلمين وهم بسير الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa syukurullah wa ta'ala wa firli bidah ini wa wa'anin nabi sallallahu alaihi wasallam langsung ikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahu kusuli kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa kanjeng Nabi al-bakhil utawi kang medhit ba'idul kuwatu minallahi saking rahmati Allah ba'idul turi kuwatu minal jannati saking swarga ba'idul turi kuwatu minan nasi saking manusia qaribun turi kuwatu minan nari maring neraka wa sa'yu ta'i wong kang lunga qaribun iku kuwatu minallahi saking rahmati Allah qaribun iku kuwatu minal jannati maring swarga qaribun iku kuwatu minan nasi saking manusia ba'idun iku kuwatu minan nari saking neraka. Diriwayatake saking Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengane dawuh wong medhit iku atus saking Allah al-bakhil atus saking swarga atus saking masyarakat tur parek maring neraka. Lah wong lunga iku parek marang Allah parek marang swarga ku parek karo masyarakat ning atus saking neraka. Milih mawon milih dhewe sampe milih bakhil apa lo wa anin nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat saking Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu sunni nabi kala iku dawuh sing nabi aslimu padha kersa sira kabeh muak pira-pira bondo ira kabeh bisa kati kelawan zakat dengan cara mengeluarkan zakat. Wadawu lan padha nambahi sira kabeh marbaku ing pira-pira wong lara nira kabeh nambani wadawu lan padha nambani sira kabeh marbaku ing pira-pira wong lara kabeh bisa dakati kelawan sedekah wastaklah bulan padha kadhepala sira kabeh anwa al-balaya ing pira-pira wonane bala ing pira-pira nani pira-pira bala berdoa kelawan doa. Diceritake saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengane dawuh. Sing artine ngene. Sira kabeh supaya mbentengi bondo nira kelawan ngetokake zakat. Sira kabeh supaya mbentengi ngreksa bondo nira kabeh kelawan ngetoke zakat. Maksudnya pripun wong arek kon njogo kok malah kon ngetokno zakat padahal mau zakat itu ngetokno duit utawa ngetokno raja kaya. Sane ngeten.
nalika wong ku akhire manggon nggone nggih usaha manggon netepi manggon nek gune ridane Gusti Allah bentuk pemikirane nalika dawuh kon ngabekti maring Gusti Allah lah bentuk pangabektine donya ora ana liya kejaba nasarke apa kang dadi hae anjen duwe bondo sing layak kudu di zakati kudu ditokno contone bondo ana paling gampang niku nggih sekarang tatrapane ketemu niku zakat mal niku rupa bondo dagangan karena bondo dagangan itu kan pun karuan angger nominale sekian ya wis jadi umpamanya nih sopir saat ini wong 85 juta, aman kok modal 85 juta. Iku kudu ditono apa kang dadi tugase wong sing duweni bondo dagangan sekian juta. Lah kanggo niku mulane akhire sing jenengan tasarufke tenggene darane Gusti Allah ikulah mengko sing dadi hae jenengan. Nek sing sampeyan lumpuhke tenggene bumi tenggene donya niku iku ora hae jenengan. Secara aku ada betul. Tapi kabeh niku lillahi. Marane mendhuwur kan ngoten. Lah menene kesempurnaan hidup nalika awak dhewe duwe gadah sesuatu niku nggo modal golek rindane Gusti lan bisa nambani wong loro kanthi sedekah. Mulane wong biyen cah wae panas kon kudu abang. Nek kon biyen kan durabang iku jaji. Nek saiki ana cah panas sampe durabang yo ora mandi soalé sing mangan pite ya kan enten. Lah saniki napa gampang bacane sate. Mesti paham. Lah ora mari yo bojone kan. Tapi paling ora nalika tangga iku wis arep karo dawuhe Kanjeng Nabi mungkin wae wektu iku lho apik digawe lho. Lah ngono iku sing bicara kudune keimanan. Lan bisa ngadepi macam-macam balak kanthi donga. Didonga. Sampai didonga. Kanggo ngadepi macam-macam balak. Ora tau donga akhire sober ya pantes. Kok ora tau donga. Wa Nabi Rahman As-Salmani Maula Umar radhiyallahu anhu wa Abdurrahman As-Salmani Maula Umar kawula merdekane Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam annahu qala Rasulullah qala iku dawuh sapa Rasulullah dawuh Rasulullah wa idza sa'al kalani jaluk sapa sae wong kang jaluk fala taqamu monggo juga sira kabeh alaihi ada saya masalah tahu penjaluke saya hatta ya iku ramungno sapa sahil minha saking masalah summa rudu monggo kari nulak sira kabeh alaihi ngatasé sahil biwaqari lawan mulyake walinen lan lembut dibeli kelawan nglindi niku wis pokoke gak kasar yasirin kang setitik au baridi au kleru au birodi utawa kelawan nulak jamilin kang bagus rodo au birodi utawa kelawan nulak jamilin kang Baina monggo dene kelakuan kok yati iku terkadang nekani kumeng sira kabeh man sapa wae sareng ora ana diisi niku rupa manungsa
walajan dengan wajib yang guruna ada kok ningali sapa man kaifa sone opo kaifa iku kaya apa sone iku utawi lakon nira kabeh limaing dalem barang khawala kang maringake kumisra kabeh sapa Allah Gusti Allah. Riwayat Sayyid Abdurrahman As-Salmani kawula medhekane Umar radhiyallahu anhu. Saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panjenengan dawuh Rasulullah yen ana wong dijaluk aja sira tegel apa kang dadi jalukane ora mung saking nyebut jalukane. Kadang-kadang ngoten niku guyonan jane guyon ana wadhe niku nggih kok mbok ngabehi cah ketoki kan arek iya tapi mbok kasih kanjeng Nabi ngendikane kanjeng Nabi aja di saruni dhisik ben sak rampunge apa kan dadi keperluan nulis segala sesuatu kanthi alus nggih gak sak dituruti ning ditulak kanthi alus lan lemese omong kanthi wewe setitik utawa nulakan bagus yo aja dikasih mitur apa sing jaluk wong jaluk kok sembarang kalir ada pemotor itu kondisi nah yang penting awak dhewe niku ora nglamrahno penggawean uga nganggurno penggawean maksudnya pripun sanggare iso pas buru jadi utawa mak sing apik ditulah sing apik ngapurane ya semacam-macam kan alasan. Karena kadang-kadang kan teko ora sira kabeh kudu menungso lan dudu ji perlu ningali sira kabeh dadi karo apa kang diparingi dening Allah marang sira kabeh. Artine napa iso wae kok ngene gulungan makhluk Gusti Allah sing diutus kang kalih Gusti Allah kene nyoba dumateng kula jenengan. Nggih. Soko malaikat barane sampean wali nggih sampean dalan sasi poso full nggih rino wong jumbo ngadep teng kene ngasane Gusti Allah akhire sampean dipakat mukor robi sampean didolani wong dirembel iso wae ku nabi dhewe ora roh kan ngarang sing apik sing genah walau ceritain sapa Said bin Mas'ud Al-Kindi kala ketika sapa Ibnu Mas'ud kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mawano min rajulin wong lanang ya takassab dalu kang sedekah sapa rajul fi yaumin dalem siji dina awal lan dalem siji wengi illa hebro angin direksa min ayam tasanya to mati min lazaatin sanyare dientuk hewan au harmatin utawa kerubuhan au mautin utawa mati bentatan kan kelawan dadakan. Sahabat Said bin Mas'ud Al-Kindi dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dawuh sing artine ngeten sapa wong sing gelem sedekah ana ing siji dina utawa sing dibengi mesti direksa saking mati dientuk kala jengking utawa cokot tuwa gak mungkin nalika sampeyan mati umpamane mati entuk kala jengking berarti sampeyan gak sedekah dina nggih utawa mati kaget nggih mati kan ngaget sampean kelindur ketok ora tau ora sedekah dina suwi mau. Mulane teng keterangan sanes jenengan iku melek pripate iku kudu ndang sedekah. Nggih. Najan kanthi napa seruputan kopi sedekah. Utawa rokok. Utawa mumutan. Utawa rata cilik liwat apa sekolah sampean sangoni mangi. Nggih. Wong lu ngakekno nek ora sampean mati dientuk. Nek dientuk mangkran sampean mati ya lucu to.
jebule kalah karo ngangkrang kan. Jadi sapa wae wong kang sedekah nang siji dina utawa siji bengi mesti direksa saking mati ditur para jengking utawa kerubuhan omah utawa mati ngaget. Dalam omahe ambruk ya ora keberkan. Omahe tanggane ambruk ora keberkan. Wite tanggane ambruk ya ora keberkan. Soale dina 5 wis sedekah. Wala ceritane sapa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anin Nabi sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahu sunni Kanjeng Nabi kala dawuh penting Nabi mana koso ora sudu malu dulu min sedekah sangane sedekah kotu berbagus wala orang ngapura sapa dunu mana madlamat saking lakon penganiaya il zada wa nabai wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab ulama izan kemuliaan wa manawa orang di sapa dimulane Allah paling durake rasulullah taala Gusti Allah taala dawuh Kanjeng Nabi tunggu iku ora bisa sebab sedekah iki nek bentuk keislaman nalika jenengan nindakake sing rupane sedekah. Kesarian syariat iku mangguni lagune hukum syar'i. Nggih. Hukum syar'i. Kan ngeten, wong urip iku gak lepas kanggone hukum telu. Hukum syar'i, hukum akli, hukum adi. Lah nalika sampeyan akhire sedekah, nggih sampeyan ngetokke napa iki bakso mane 20 bungkus sampeyan derek nang ngene masjid. Berarti sedekah. Lah sebab sampeyan sedekah iku secara syar'i sing ketok nek nggone motor jenengan duwite kalau krono tuku bakso go 5.000 ngasih ping 20. Iku kesarian. Tapi wong urip iku gak lepas kok ngene hukum telu. Syar'i ya lakone ngetokno dhuwit sekian ribu. 5.000 ping 20 berarti piro? Nggih, 100 secara syar'i sampeyan duwite kalong. Tapi hakikine secara akli mboten. Soale duwite sampeyan iku gak kalong nggo sampeyan tuku bakso 100.000 nggo jaman wong nek nggone masjid mboten. Nggih, duit 100.000 ku asline sampeyan ijekno sampeyan nggo urip mengko nek nggone akhirat. Iku keaklian utawa keimanan. Nek kanggo praktek dulu keimanan ngoten niku ya angel kudu kenal. Sehingga sing ngono wae nalika didudoi. Ayo goblok mung nyatane dhuwitku asale 200 aku tuku bakso 100.000 arek 100 kok direne ora kalong. Syariate kalong. Ning akliyae mboten. Sampeyan duwite sampeyan celeni sampeyan ijekno kanggo kehidupan sing sabare kehidupan nang ngene ngalam dunya. Bahkan nek jenengan hasil nggih nalika sampeyan nyisihke dhuwit 100.000 iku malah dadi 1 juta krana ditikel dening Gusti Allah 10. Bahkan mungkin wae malah 7 juta krono 7 juta ya soalnya pitingnya 700 loh kan ngoten Jawa Gusti Allah kan ngoten nek ora tak tekelno 10 tak tekelno 700 nek 700 berarti kan piro 7 juta
30 juta. Padahal mek 100.000. Lah ngene kok sing mari gelem yo yakin kok nggone akal. Wong aja wong urip iku ana urip neh sak badane mati nek ngono aku tak ngendikane ngestoke dawuh Kanjeng Nabi celeng-celeng tumrape ijeh-ijehno tumrape kanggo urip mungkul nalika ngayahi urip sing sak badane mati. Sapa-sapa wong kang ngapura gandeng karo penganiayaane wong liya mesti oleh tambahan kemuliaan saking Allah. Nggih, wong kok didoli wong, nggih, akhire lego. Niku Gusti Allah mesti aweh tambahan mulya tumrape tiyang kala wong. Lan wong sing sapa-sapa gelem tawadhu krana Allah. Nggih, dipi-dipi krana Gusti Allah. Lah jenengan ngene wong tawadhu dengan segala hormat kali Gusti Allah kang supaya golek tambahi kawruh kanggo sawung ana kalane hakul adam ana kalane karo hakullah. Sampai sekali tempo roh teori tentang ngayahi nalika kudu sawung karo hakul adam. Utawa nalika sampeyan ngabukti marang Gusti Allah, kudune wong kuwi nalika sedekah niate ngene. Iku berarti sawung kali Gusti Allah. Lah dua-duanya ini butuh kesini pembuktian dengan apa yang disebut ketawa doa sampai budu gak gelem ngaji berarti sombong lah bukti ini sampai lawan tuh waya ngaji sampai juga ngaji waya sembahyang juga sembahyang. Jadi sapa-sapa orang tawadhu krana Allah mesti diluhurake dening Gusti Allah. Wala cerita Ikrimah tu sapa Ikrimah Ibnu Abbas sing Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas isnani utai perkara loro minasyaitani iku saking setan warna dilantai wong loro utawi kang loro minallah iku saking Allah taala kalih loro. Summa qara amon dimaca sapa Ibnu Abbas hadil ayat iki ayat asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan. Syaitan utai setan ya'idu janji sapa setan al-faqra kum ing sira kabeh al-faqra fakir. Wa ya'murulan perintah sapa setan kum ing sira kabeh bil fahsya'i lawan Allah ta'ala ya'idu janji sapa Allah maghfiratan ing ya'idu janji sapa Allah kum ing sira kabeh maghfiratan ing pengampun minhu saking Allah. Wa fadlan lan kanugrahan. yakni ngersake sapa Gusti Allah ing dawuh ya'murukum bit-ta'ati wa sadaqati tanalu maghfiratan wa fadlahu wa sekali yakni wa asrul fadli bisawabiman yatasaddaq ya'muru perintah sapa Allah kumisra kabeh bit-ta'ati lawan ta'ala sadaqah lan sedekah tanalu Rabbnya tomo kulit kira kabeh maghfirah tahu pengakuran Allah. Wa fatahu lan kanugrahane Allah. Wallahu ta'ala wasi'un godakan jubar kanugrahane alimun terdane. Yakni kersake sapa Gusti Allah. Wasi'ul fadli yaiku zat kang jembar kanugrahane alimun terdane iki sawabiman lawan ganjarane wong ya tasaddaku kan sedekah sapa man. Wa Ikrimah sapa Ikrimah cerita sing Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Panjenengane dawuh ana perkara loro
setan lan perkara loro saking Allah. Nuri didapat maca ayat asyaitonu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya'i wa ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allahu wasi'un alim. Allah itu merintahi sira kabeh supaya taat lan sedekah. Jadi perkara wau taat karo sedekah. Lan supaya sira kabeh padha oleh pengapurane Allah lan kanugrahane Allah. Allah iku tekan jibat nugrahane tur ngudeni ganjarane wong kang sedekah. Dan sing loro kok setan napa isnani minasyaitani wa isnani minallahi ta'ala tsumma Qur'an ayat. Jadi asyaitan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Nek setan iku nalika cerita tentang kula jenengan kali jenengan kula jenengan nggih berbisik kali kula jenengan nggih nalika wong kok akhire sedekah nggih ancamane setan lagi iku ya berarti ngenakno wong bloko wong iki plekenta kok duwe satu tuku bakso nanti Bang nggone aluda mari iki wong betul-betul karo PD dewi adu tapi 200 sesung neh 200 malah patang 100 sesung neh 200 malah 600 bolong iku tujuane setan sehingga orang liya sing nalika bujui kula jenengan kejaba perintah elek. Nani asyaitan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Beda karo Allah. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Gusti Allah iku janjeni tumrape kita lagi. Nggih. Nek kula jenengan gelem sedekah nggih engko bakal di ngapura apa kang dadi kesalahan-kesalahane awak dhewe lan awak dhewe nggih nugroho saking Gusti Allah lu paling piwales sing tikel niku bidane antarane Gusti Allah kali setan iku ya wis aneh-aneh ya kecinggal ya macam-macam sekolah ngono kono cilok anak dhewe nek boten cilok anak iku jenenge ya sayang anak sayang anakku ya ibadah lagi ibadah ora berat iku ibadah ngono ngaku dalil ibadah wong ibadah kan sak kuatem tuku iku nganggo nyenengno anak yo kono nyenengno anak wae ora usah sedekah nek mesti terus macam-macam soalnya setan iku cerdas Warwan diketahui Ibnu Buraidah Imam Ibnu Buraidah Nabi saya bapak Ibnu Buraidah Nabi saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anak wikrining Nabi kala kudabu kining Nabi dawuh Nabi mana Allah orang rusak sapa kaum Allah ta'ala janjine lillahi wa ta'alahum angin muji hume kaum sapa Allah ta'ala alim wa bil qatli lan rojupati wala dawar lan rapete lopo kang jatul lan wa fi kaum ing dalem kaum illa sallallahu angin ngusetake sapa Allah Gusti Allah ing atase kaum al-mautai pati walamana alaika sapa kaum zakat zakat ilah abasane ngeker sapa wahum saking kaum al-qara ing kuda Ibnu Buraidah cerita saking bapake saya ngajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengane Kanjeng Nabi dawuh saben-saben ana kaum kang rusak janji nggih mlenjani janji gak mituhu
Dengan ini biasa nih. Orang sing cara wong sakiki kuwi ora ingkang minul yo. Lha kok ora minangkan minul yo. Nggih. Dimulai kawit pot iki. Nalika nyaur janji tek-tek cara diadai. Nggih. Cara diadai. Cate. Niku lho. Nggih dijaburi. Ben iki. Ngerti? Mau sampai orang lain biasa ngakun. Nek ora tekan kene aku jajang kan lu lagi. Oh, DPR. DPR ingatan semua saya akan begini. Kalau masih tidak kalau nopo, winginane, wong kulo kan gak ngerti. Gak ngerti. Ono pemilihan DPR sih ini Satri Bupati ya rumah Sulo cari ini rumah Sulo dari dalan Sucen itu dalan Bupaten kan bakalan nebar pemilihan DPR lo kan gak ngerti wadah dari dalan ini dari kepenak jebule orang deten ini lo kan ada niku urusane ane bupati niku nebar kok nebar mulai bupati zaman lalu akhirnya ada pemilihan bupati tidak tahu organisasi sampai orang bolo tim sukses rasa diri ini seperti ngoten sing penting bisa DPR akhirnya bupati nyalon itu tadi yono sing dadi ini kan ono sing dadi rumah Sulo itu dan tidak dan nyatanya kasih saya itu alasannya itu macam-macam mungkin alasan itu sing boleh jadi orang mandek tekan bupati DPRD presiden lah lebih ngono ada hari suki ngalur lah soalnya duit itu dileksa langsung lolo dine itu orang cilok seger karena dawe kan sing nabi sabar kau kan rusak janji ini Allah mesti paling balak anane Raja Pati marang kau iku nah itu banget damai sentuh satu dan akhirnya selamat temenan sobek soalnya seksanya di lumpur dari sisi mengkone-kone akhirat nek no dunya kena sobek jek iso ditulungi nek ngawas nek seksanya pengiran Gusti Allah itu di lumpur dari sisi nak gune akhirat dalam turun sapa kan belum sakit makanya pemimpin itu ganjaran gede sehingga janji Gusti Allah itu bakal awan tumrape seorang pemimpin sing adil salah satu 7 orang sing bakal ladil orang mau awan kejaba apane pengiran niku salah satu di antara orang 7 sing itu jatah apa nang duwe maksa sehingga wilayah kepala niku pemimpin sing adil nek yo niku nek adil nek ora adil wah yo kos RT mbak sudah tidur sing RT nek duwe menang lho tapi nek boten menang yo ora pamane duwe ana jatah BLT kok diweno napa duwe kabeh walane lho ngono lho iki wala bakale wong sing duwe hak no akhirat lho sampeyan bakale dilanjutkan Gusti kula riyen janjane kudune melu untuk BLT nggih ning krono kula boten duwe Mbak Jul dadi akhire diweno duwe Mbak Jul dadi
sudah di dalam Gusti ku jadi apik rasul taksih Gusti kono wahna si suto ana tekan nek kono wahna sinoyo ngamal apike bayangno nek niku petinggi bayangno niku bupati ala nggowo nggih wae bulungane wong sak kabupaten Pati rengek-rengek anak pernah keser-keser tak ro nggih lho bakal ini nek mangan bisa oleh-olehan oh nggih oleh-olehan tinggi lah padha lah nggowo ngene usah sucan ya rengek-rengek nggih ya niku ya wae pemimpin agradil nggih ngoten lho. Dadi kula kok gak marani petinggi apa iki mboten nggih pemimpin sapa wae ngoten. Nggih. Nggih. Mulane nek nalika akhire nang donya digawe aman damai sentosa bisa membuat kerajaan. Nggih. Wah. Wong nang donya nunyuk mesti dilu. Nggih. Wengenane awak dhewe niku cerdas rakyat. Kulo niku aja nek rakyat rumput mon mboten tegas. Lah dene mate kalong rasane krenyae kerupuk ilang. Halang ora kena diabetes, ora nyonyor iki. Akhire sate ora wani. Nek kena ngasamu ora aja nek mangan kacang Garuda iki gurih iki ora wani. Aja nek kok kulup kacang iki lho ora wani. Lah panganane segoja. Gabres ya. Nggih. Karena apa niku lho. Nggih. Mulai bakal wong sing ngoten niku do dadi wong sing kepedotan amal goreng. Wong batrut. Karena apa sing dadi hake wong liya, hake wong sing dipimpin gak dikek. Nggih. Sampai tak ceritani, kula iki pengalaman pribadi iki nggih ya sing berkenaan karo perangkat desa. Kula niku kan pas winginane iki, pas bangun iki. Dalan kula niku jatah beras. Kula yo gane kan entuk yo alhamdulillah ora entuk yo ora masalah kan ngoten. Tapi belalah entuk foto niku kula dipimpin RT. Siapa dibui lha kare sudah kula lali. Nggih. Kula ini kemis sakit kula cukup kula parah itu gini balik desa. Nggih. Ora. Ajeng betul. Ibu ora kayak iki jalan di Selasa. Lali ya, Pak. Kula ngene. Lali wis ora ya wis. Ngene. Lah sing mate ora ana niku lho jane perkara beras ku enak apa perkara wong sing celurah. Mesti nek kok beras ku enak akhire wong celurah kan ngoten ora murah. Kan. Bahaya niku wala sebelum itu padha mawon. Kok tenang mawon ora entuk beras yo mangan entuk beras yo Mas. Bahkan entuk kula rada ngitis. Ngitis apa? Kok dijano sego garo nggih. Enak sego goreng kan mereka ngono. Nggih. Jadi saben-saben kamu kan rusak janjine. Allah mesti paling balak anane Raja Pati marang kaum itu. Lan saben-saben fahisah keelekan sing pertelo ning kalangane kaum. Nggih. Zina ketok moto, ngombe ketok moto, ora poso ngiglo, gak diisi. Nggih. Saben keelekan sing pertelo ana ing kalangane masyarakat, Allah mesti ngosetake pati marang kaum itu. Nggih. Mulane kan sampeyan gak tau mbratekno wingi-winginane. Wadon mati bergarut sujan gandong tukur nggih. Wis yo angen-angen dhewe nggih. Nggih. Lah saben-saben kamu padha nyekar zakat. Allah mesti ngeker udan saking kaum iku. Nggih. Dawuh Kanjeng Nabi sampai bayangno kala-kala iku nggih udan iku wis iso ngentasno sumber ning delalah sucen iku durung boleh kadang
apa jero. Padha berarti nek ana padahal itu akhir banda. Oh berarti tandane di antarane wong sing duwe kewajiban ngetokke zakat mungkin wae ora gelem ngetokno zakat lan akhir Gusti Allah kerku udah gak dikeki dikeki wong wae renting ning gak sepi sehingga nggih lha ora ngeki sasi apa niki sasi Maret niku lho jano ngebul sampean bayangno. Ngebul udah napa Agustus. Saya kan tadi Juli, Agustus, September, Oktober mboten pantes. Kenyataane Maret niku ngebul. Nggih. Jadi monggo sami tebar milang-milang dateng lakune awak dhewe termasuk golongane wong sing nalika mlaku kanthi mut kalih Gusti Allah dengan segala keilmuan kanggo ngoten nggih. Dadi sing penting diilmuni nalika mlaku tata carane kepiye wa Allah aku anin nizali nisabroh wa ala biswa al-fatihah. Ngapunten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.